Eh, nyale-alike mbah. Lah, ki opo neh bocah iki? Halo mau apa ganggu ngegame ae? Ngarit nendi kok nguret ngarit tae iki. Nang kono. Nggon iku yo. Saiki wis apaan? Wong bengi pisan. Saiki, yo wis aku tak rono enteni kono yo. Yo wis, yo aku tak OTW iki. Oke. Wih, sukete kok ndadi ngene, Cah. Arep tekan dhisik opo, Cah? Iki wek sapa iki? Arep dhisik, Cah, kapung urung petuk dino. Iki nek wong duwe apa ora iki? Jadi lah. Apa iki? Ambune rek. Ngene. Enak iki. Weno dino ae lah. Dan sih lumayan mau ombenan wareg. Kira iya wonge. tenteni suwe berkoldi ae kowe. Aku Heeh. mang ora suka dadi ning ngono tak sikat sisan ae, Cah. Lho, ora suket dadi, nyanak kene nek suket dadi. Kesuwen. Suwen. Memang ngarit ning kene wis suwi ngenteni aku. Iya, ngenteni kowe sampe bengong ngene Tenang, kok. mang tak temokno ombenan. Ombenan opo ae? Lezat dan bergizi, Cah. Yo pe. Yo, iki tawur suket, Mang. Yo. Lek Nemak nemok kok ndi? kok kono mbok wis apa? Oh, kok kono. Yo, Apa yo iki? banyu putih. Ombe. Ya banyu putih iki gak deh. Tenan apa ora iki? Ora ada jajal. Saya tak jajal sik yo. Marek nek sing gedhi bareng. Jongo anjongo. Jongo. Nah, ben Penae kan anjong kok yo. yo oke, ombe sik. Sik. Liket apa ora iki banyune? Wis sembuh, ndeng diombe. Sik ah. Enak ora? Urung kena kabeh nek memadhak kena sithik aja. Gep sora sor. Or. Enak. Enak. Piye? Legi. Alah Lagi-lagi pahit. Iya, Cah. Enak iki yo koyo yo. Heeh. Iki apa yo? Wis sembuh bocah ombe yo. Ombe lah. Kongore kok yo. Iya. Nama adur ta balik. Ayo medok. Join ngantek-entek kok. Ayo. Oke. Heeh. Nek burung-burung ngene piye? Lah yo lah. Matake burung-burung cuk. Burmene, Cah. Wong arit apa ora iki? Yo gak iso balik tenan aku nak ngene iki. Piye mau ngene iki mau? Heeh. Piye iki? Wis balik piye? Wis ku bilang cuk. Aku yo padha wae yo. Lah iki piye iki? Alah gol lah mbok bunyi Wah. gua. Ayo sih lah. Anggur ya. Wis ayo. Jangan lupa subscribe dan bunyikan loncengnya.